Kok ada ya orang yang nggak doyan sama pete, padahal kan ini tuh enak banget loh. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Sore iki aku meh gawe sambal pete dicampur karo udang. Mantep pol. Ben tambah semangat masake, aja lali ngopi dhisik ya lho. Tapi aku ki heran kok ana ya wong sing ora doyan karo pete. Padahal ki enak banget lho jenenge pete ki. Wis apa masakane angger enek petene ngono wae lho marai semangat maeme. Apa meneh jengkol ya tambah mantep meneh. Tapi kan sayange kene iki ora mesti ana, apa mau ana ya regane iki larang. Ki aku tuku petene iki sing wis oncekan, ndek kapan kae ki aku tuku 10.000 entuk 3 buntel. Tapi mergo bakule pete iki bestiku ya aku njaluk 10.000 ke petang buntel terus diwehne ya meneri to. Ya umume nyambel wae bumbune ya kur nganggo brambang bawang lombok gede, lombok cilik. Lah nek wis ngono gek tak godhoke dhisik ben ora langu, nek diulek ya men empuk. Lanjut udange nek wis diresiki gek digoreng dhisik ben ora amis. Tenan to, lombok ki nek digodhog dhisik diulek ya luwih gampang, ning genah ki ya ora mambu langu. Nek wis ngono lanjut bumbune kae mau gek digongso. Tak tambahi tomat ben tambah enak. Lali ditambahi seasoning, ana gula, roiko, moto, men tambah mantul. Lanjut petene gek dijegurne. Iki mau ya tak tambahi banyu men petene iki modok empuk. Lanjut udange gek dijegurne men bumbune ya meresep. Cegah iki masakanku wis mateng, yakin iki ki rasane enak pol. Saka penampilane wis menggugah selera banget iki, langsung wae gek arep tak entak. Ora usah suwe-suwe, gek arep njimuk sego wae. Iki mau aku ki ya wis ngulup bayem, gek dimuk lawe sambel pete karo udang. Yakin iki ki rasane enak pol. Petene yo gede-gede banget, jan marem tenan iki maeme. Ayo sing do kepengin gek do rikuk dhewe-dhewe mergane iki nek nyander nyomahku ya wis geneh entek. Ya wis ya lur, aku arep ngenak-ngenakne olehku maem. Lanjut aku ki gek arek imbuh meneh. Hihihi.